minta kapok ora dhewe kubur kiwa marpate dengan kubur dengan marpate mangi wong prentanganan tebel pendewojo malah arane kok entur-entur kok tak budi candolo ae ngajun aku mundur ajun wong mandura ki duwe dasar agama pilangi agama suci sapa ngakoni ngadonan ki klebu larangane negara yo larangane agama kene opo wiswane Gusti Prabu Kangsa ning kene aran kaya kebo bupak ngambah alang-alang sing loko Prabu Kangsa nggone ndatang angkara turma digangan diguna lho kok bakal memulangi kawan Darmane Prabu Basudewa aku nyebut ora trimo ogan mengucap Arya Prabu aku mundur durung kaliring jago taruh kuwi papan kang luwih jembarangku dhewe pusaka landhep pusakaku aran Margolena Margo dalane mati bodono dalane papiku Aming pusakaku main dadau dadi mandiri Margolena pangindang aku bocah dengan kuat
Riko Dawono bisa nyambuti marang kekuatanku. Bapak ingkang rukun maganya pemuteng lebur laku jalak meninggal. Panter kang dadi gawe Gusti Prabu Wangsa. Yen wong sing Prabu Basudewa ora ngatur-atur den menungso. Wirange Prabu Wangsa wirangku ya wirang iki mon kajeng. Mamerate Narya Prabu kurang kagelan limane. Lagi kedhe gurih dadi renyah. Agar maju perang wong sakalian wong mandura ati iya kondang wong mandura kuwi wong setindi nang mriki boten usah sumbal mriki kedung-kedunge wong budaya sakti mahasara boten pati iya agar maju perang pamit iki Mungkin unggul berita. Pendonamu Saralika. Penjenengan. Amin. Jembal boleh makan dalam belum. Mengalam maju kurang mengalah jembal boleh makan dalam. Jangan dipakai. Salah dong, kalau bongong tapi pun bongong jembal gue aduh mati dong perang boleh perang pakai jukir. Cara nyongnya agar perang pakai pola kesel kasih. Kentongan tenaga. Contoh sana yang malah dari lemes. Gua nggak perang sih modelnya. Karena langsung beras. Mau perang ini sih penting jokos. Berupa. Karena ini soal pakai perapatan. Kira-kira mau selena antem beras. Kaya gue toh, wong buta ya kurang jukir. Ana ngelopor kok ditomoni baru mau dapat ngomong perkara. Hanya kalau rekor kalau sopo ini. Aryo bukan antara itu kok bukan dewa, ada waktu. Hamba-hamba Surakarta Jaya Pratape Tetrijen wong wakul dewangap amyan kaya wong Jala rebutan ngomendhan mati ayo maju ratu mundur ajur Jono wadya basa negara semono iki Raden Syajid
Raden Kubro Senopati tebak dadamu jengkelan wandamu barang. Minumnya hari-hari. Nah, orang-orang macam ini lagi. Yang kuyungnya minum apa? Jokonya dikit. Penyemungan Raden Sekiati Raden itu berarti ngomongin ganteng. Nah, cara dine Prabu Banyudewa jangan ngomongin ganteng banget. Ganteng aku lagi berarti kuning-kuning dan orang-orang. Rasanya kan? Tinggal lu mau ngerasanya kalau cedaki papan turun joto ke prajurit tanding ngono kalau ayo laku tidak gebek musakal yang orang kena dirajami orang kena dirajami dan dia punya nah kakak ono bodi ganti musuh member ganti musuh ganti rasanya tangan kaya jenengane sopo gerak enak sopo gerak enak opo gerak enak udah banget nih tulis gerak enak Ugro Seno gerak enak Raden Setiaji Raden Setiaji kowe boleh ngomong sing ora genah dadi aku ngrikokna melu ora genah ajarnya ka dikit macare inden acan nyong ora mangan bingung kowe goleki terus kowe digoleki tikus goleki aku acan nyong ora makan kangen karo ibingan wae kayak cenderung akhirnya kayak sopo tikus iya tikus mudah banget goblok banget mudah banget tikus tulis sih bener tikus tikus iya tikus kacanya orang makan aku kena kareman apa udang kuning awit nyong nyumuna karo kami kuning dari nyong ngerasa udang kuning orang diundangkan antara udang kuning nyong nanti kepengen marah di tikus jane tikus istimewa berapaan istimewane opo sinden pirang-pirang kene ngopo kowe jojoge karo tikus majuke amba tapi majuke amba dager paduke amba nang apa ini aja bocor ya kowe ndon-ndon terus majuke amba temene ya amba alah ngomong ya jale kae dodole nyam dia berarti itu menu dodol tempe apa wis tau nyicipi tempe siku ya wis kaya ngopo gede jama ambak durmuduk gede tuwa ombo turmunduk lah kedele putih apa kedele ireng jujur bae model tak kayak ini gawe kedele tempe iki boleh gawe karo kedele ireng anaknya nyelengkapit kayak ini belum dengar nyelengkapit kayaknya kayak gitu kalau kayak nyelengkapit tempene nyelengkapit saya kakek wong korban daging pirang-pirang iwak sapi, iwak wedhus, ayam pirang-pirang kene ngomong trimo nyicipi mendoane sikus aja bodoh justru daging we akeh kolesterole ini kan dari tempe kan non kolesterol lamarina darah tinggi itu anak istri mana nih jenenge wong doyan tempe kuwi murah regane tur bisa nggo ngelemesna barang tika Gus apa kowe pacare ketempe ngreges Gus iya
kan bukti mo. Iku sih kamu I love you nih. Ya wis lah, jadi pacarnya kok. Itu benar mo. Itu benar lah. Ya tempe ini bisa ngomong-ngomong barang kamu mo. Ya bisa. Contohnya gue nih batin gue ini takut ini rambut. Siapa? Takut kepingin. Rambut ini takut. Kamu jadi minang-minang, mangkali korban berdua sana, campion kamu datang yang templeng deh. Iya bodoh, iya bodoh. Iya, ora justru gue sing pinter. Tempe gue lebih istimewa. Kromo. Iya daging kan bosen nih. Kromo. Ada tempe kan sabu dina mangan. Tempe gue ora bosen nih. Istimewanya apa? Ya istimewanya kena rendah kolesterol. Iya kan? Regane terjangkau. Iya kan? Sama baik bisa tuku Ya, tempe. Kalau bincang kalau pernah barang di kaku ya bos. Ya iya. Ini model pada kamu. Contohnya apa? Ya contohnya kena nggo masak kae kangkung, kacang. Si maune kangkung ledug kan jadi disaugi tempe si madan semangit kuwi kan. Enak banget. Enak banget. Iya, ya Pit. Enak banget maksudnya. Pengen itu bibit. Oh iya mama setetek. Pengen Iya. Ini wayang ini ngarang-ngarang berde. Iya. Yang ini mungkin kalau Peri. Iya ngono. Dan yang mandare Peri dia mana? Iya. Cuma dan putusannya bareng Peri orang melu. Wis ya wis Ini lah. jaluk umum yang ini. Yang ini mandare tikus. Apa-apa lah. Mandare tikus. Sikus. Ini tikus. Sikus. Ngomong ikan ya tikus lah. Yung ganyan nga yung bilik ko ng maring-maring ko. Nah, Kaya ko yung bilan na mari, bilan ko, temenan. dan tambahinnya ke primer. Hiro ka gani. Hindi ko kaya yung anak nih. Wis sing bisa tunyo. May kolip pa ba din? Kung hindi pinakitiro nga ba? Kolip! Polip. Kolip. Teka, ngomong na yun ko eh. Sinus. Sila lang, ini nga naman yun ah. Jangan banyak bos. Jangan ini kok ngaco bos. Mengingenge orang ini campur tani ya jadi nggak ngerti. Kok campur tani garang-garang itu. Tapi lakonnya lakon Jawa ya. Ngono. Yun yung merang ngerokok ng jadi kowe. Karena kung matiwak itu malah keperang tangannya. Benar deh. Jadi jelong lagi mungkin rapat yung burung lagi jelong ya. Jadi kita karena perang peruang itu campur dari oh.
setingkas jangan Prabu Kongso Kakak Prakoso Birawa Budi Koksi Barang Bodrone Kang Mencoro Kaya Pripateng Siko Barong Pasuran Mengisan Grupur Doro Pindho Cangking Baito Prawi Sular Gelati Mentor-mentor Abad Kosi Minggu Koso Ngajani dan Jeng Selang Berkoilan Bekri Suko Ngajana Lindro Mudo Tuaruno Ketumbangan Lantang Anggoro Mudo Mancing dure peperangan mangkoro subare. Ora papan, ora sedulur. Ora wong tuwa, ora kaki, ora lini. Sapa sing gak karo pekarpane Prabu Kongso, rape talak rantas. Malah watak putuk tatiku, Pak. Ya. Terus Dadi kamu danamu yayi Ugra Senolan Yayi Arya Prabu wong golek menang kuwi dalane ora perkara siji perang nganggo akal kaping pindho nganggo okol liripun kados pundi okol kuwi mung adu ning kulit atose galung langgeng gaman urung karuan iso menang kala kancane sing menang kuwi nganggo akal aku ngerti wong sekti wong ugal-ugalan sing tak kuwatiri kawula ing negara Mandura sing ora ngerti marang kentang mulih ora ngerti marang dodok sele perkara banjur saka murkane mongso ing mengko bakal dadi korban kabeh lajeng caranipun kados pundi dina iki aku saguh ngarano adon-adon jane
Pamawas paduka sinten wong mandura ingkang pantes nandhingi surat trimatra tedak turun mandura ki ana yaiku atmajane Prabu Pandhu kang patutan kalawan Kundi Nalibrata si Bratasena timbalana supaya Bratasena munggah ana Krentekawat Blambarwaja negara Singapura. Bratasena putranipun Kakang Kundi Nalibrata iya. Malarya Prabu tak percaya supaya lumarep ana Widara Kandhang. Mertinjo kahanane Demang Antyaguna lan Nyai Segopi. Kira-kira Kakrasana wis pantes gendhene marang lungguhanku apa durung? Kakrasana, Narayana lan Silawireng aku wis kangen kaya-kaya bocah sing tak titipaken kademangan Widara Kandhang wis anggere dewasa. Kados katen kemarin kaya pamit padahal masih mampir wonten ing kademangan Widara Kandhang pinanggih kaliyan Demang Antyaguna Nyai Segopi. Manggi Kakrasana Narayana lan Silawireng supados nonton tontonan ingkang gulah wonten ing raja. Sengapura tandhingipun yuganipun Kakang Prabu Pandhu nyuwun pamit dengan jauh-jauh tak ngandhengake matur semua. Ing samangke Pendhek Bupati Jago Tawi Senopati nandhingi paman kula surat trimatra. Yen jagonipun jenengan menang, kula trima teluk, kula trima nyembah karo jenengan negari Singapura, monggo dipun blengket dados tunggal lan Mandura. Ning nek jago kula ingkang menang, Kanjeng Rama nun sewu laturi lengser kelampun. Negari Mandura badhe kula suwun dados setunggal kalian Singapura pripun? Pripun Kanjeng Rama? Ya. Song